Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma baraza minhu. Alima mirsani sapa Allah mingka saking sira annaka ing sak temene sira iku la tasbiru ora sabar sapa sira anhu saking ningali Gusti Allah ai an musyahadatika tegese saking oleh ningali ira lahu maring Allah kama kaya tingkah huwa kang utaima iku sya'nul muhibbi tingkae wong kang tresna fa innahu mongko sak temene muhib iku layas biru gak sabar sapa muhib an ru'yati mahbubihi saking ningali kang ditresnani muhib lagin ru'yatuka tetapi utawi oleh ningali ira lahu maring muhib ya Gusti Allah fi hadhi dari ing dalam iki desa donya min ghairi hijabin saking tanpa hijab iku muta'adziratun angel enggak mungkin bisa juga fa asyhadaka mongko neksekake sapa Allah ing sira ma ing barang baraza kang pertela apa ma minhu sangka Allah bayani minal athari nyatane pira-pira labet kekuasaane Allah wal aqwani lan pira-pira makhluk ai asyhadaka tegese neksekake sapa Allah ing sira iya ing athar lan aqwan litarahu supaya ningali sira ing Allah via ing dalam athar aqwan bi'aini basiratika klan peningal ati ira wa ing kanat lan senajan ono apa tilkal aqwanu mengkono-mengkono makhluk kaun iku hajibatan kang ngaling-alingi laka maring sira an ru'yatika saking oleh ningali ira lahu maring Allah bi'aini basarika kelawan mata peningal lahir ira kelawan peningal lahir ira faqat ra'aitahu monggo teman-teman ningali sapa sira ing Allah walau miwara hijabin lan senajan anane ningali iku sangka mburine aling-aling ailo walau kana ru'yah min wara'i hijab wa dzalika uta mengkono-kono ru'yah ra'aitahu iku karamatun karamah minallah laka maring sira wa inayatun lan perhatian minus saking Allah bika kelawan sira haitsu lam yahjubka ing dalam sekirane orang ngaling-alingi Allah ing sira anhu saking Allah fid dunya ing dalam dunya aidon halimali lamma alima arikalane mirsani sapa al haqqu zat kang hak ayyuhal mu'min ka saking sira ayyuhal murid wujudal malali ing wujude bosen ais saa mati tegese bosen min taklil amali krono abote amal sikol taklil amal al muaddiyati niku sifate saamah kang nekake ila tarki maring tinggal amal lawana mongko gawe werna-werna sapa Allah ai nawa tegese gawe werna-werna sapa Allah laka maring sira at-taati ing pira-pira taat at-taati ing pira-pira taat rahmatan krana rahmat bika kelawan sira wa tasilan lan krana gampangake alaika ing atase sira li annaka krana sak temene sira iku idza saimta ing dalem nalikane bosen sapa sira minauin saking werna minda sangka taat intaqalta maka bisa ngalih sira ila ghairi maring liyane nau walau kana telanamun ana apa taat ana iku minauin wahidin tetep saking werna siji
la sami'athu mongko yekti bosen sapa sira ing nauk kepangilen la saimatu mongko yekti bosen ing nauk apa nafsu wa taraka dolan tinggal apa nafsu ing nauk istisqalan krana milang-milang abot lahu maring nauk bi khilafil anwa iklan bidani pira-pira werna al muta'addidati kang bawilangan fa innaha mongko sak temene nafsu iku tastakhifuha milang-milang enteng apa nafsu ing al mutaaddidah wa tastahliha lan milang-milang manis apa nafsu ing mutaaddidah litanak kuliha krana pindahe nafsu min nau'in saking nau' siji ila akhara min nau'in akhara saking werna kang meneh minau in akhar wa sa'nun nafsi utai tingkai nafsu iku Allah taduma yen ta ora langgeng apa nafsu ala halin wahidin ing atase tingkah kang siji bal tangzuru bare ningali apa nafsu fil ahwali ing dalem pira-pira tingkah ala taro ana ta ora ningali sapa sira ana ta ora ningali sapa sira annal insana ing sak temene menungso iku idza dawama ing dalam nalikane nglanggengake sapa insan ala ta'amin wahidin ing atase pakanan kang siji tas amuhu mongko bosen ing ta'am apa nafsune insan kama kene barang wako akang tumiba apa ma libani Israila kedue bani Israil wa alimalan mirsani sapa Allah ma ing barang fika kang tetep ing dalem sira min wujuhi syarahi nyatane pira-pira wajahe ngongso ai mujawazatil haddi sing lewati wates fitasaru ing dalem age-age ilal amari maring amal wal khirsilan drembo aling atase amal payu addika mongko nekake apa syarah ing sira ila Allah ta'tiya tumeka maring yen ora nekani sapa sira bi iklan amal ala wajil kamal ing atase dalan sempurna fa hajaroha mongko nyegah sapa Allah ha ing fa hajara mongko nyegah sapa Allah ha ing nika wau taat bitakhfif hajaroha ai mana hatekse nyegah sapa Allah ing taat alaika ing atase sira fi ba'dil awqat ing dalam setengah pira-pira wektu fa innal faraida mongko sak temene pira-pira ibadah fardu iku yamtani udah dikecegah apa fi'luha nglakoni faraid fi ghairi awqatiha ing dalem liyane pira-pira wektune faraid al mahdudati kang den bates wan nawafil lan nawafilu utawi pira-pira sunah iku yamtani udah dikecegah apa fi'luha nglakoni nawafil fi waqtil karahati ing dalam wektul karahah wa fi ba'dhin mustakhilan iku tetep setengah pira-pira salinane maten fahajjaraha utai lafal fahajjaraha alaika mongko nyegah sapa Allah ing taat alaika ing atase sira fil awqati ing dalam pira-pira wektu wa fi ba'dhin nusah fahajjaraha bitasdid ai ja'ala teksin dadekake Allah likulli taatin kedue saben-saben taat waktan ing waktu makhsuson kang ditentokake walam yaj'al lan ora dadekake Allah ing taat daimatan ingkang langgeng fi jami'il awqat ing dalam sekabeh para waktu li alla yahsula supaya hasil mingka saking sira apa syarahun supaya ora hasil kedue sira apa syarahun ngongso atau semangat yang berlebihan paya juru kamu narik apa syarah ing sira ila tarki maring tinggal wal hasilu ta hasile iku anna talwinat taati sak temene merno pira-pira taat li wujudil milak malali krana wujude bosen wa tahjira halan nyegah ing taat fil lan batesi mawon wa tahjira halan batesi ing taat fil awqati dalam pira-pira wektu nyegah nggih ora apa-apa liwujudi syar'i krana wujude drembo ngongso iku khabare wal hasil annat talwin iku nikmatan nikmat loro an amallah kang paring nikmat sapa Allah bima kelan nikmatan ala abdi ing atase kaulane Allah fa innal malala krana sak temene bosen wasyarahalan drembo
iku afatani panca baya karone azimatani kang gedhe karone qati'atani kang megot karone lil amali maring amal wal mujibu utawa kang netepake lil malali maring bosen iku al mudawamatu langgeng ala namatin ing atase dalan utawa werna wahidin kang siji minal ibadati kang tetep saking pira-pira ibadah watas amuha mongko bosen ha ing ibadat apa nafsu-nafsu watas tazkiluha lan milang-milang abot apa nafsu ing ibadat fa idzal luwinat mongko indal nalikane diwerna-wernakake apa alaiha ibadat istahladha mongko milang-milang manis apa nafsu ing ibadat wastakhaffat halan milang-milang enteng apa nafsu ing ibadat wal mujibu te kang netepake lisyarahi maring ngongso iku sholahiyatul auqati baguse sae pira-pira wektu kuliah kabehane akot liiqail ibadati krana kanggo nibakake pira-pira ibadah ma'asiddatil khirsi sarta bangete drembo alaiha ing atase ibadah wa inda wujudi syarahilan ing dalem nalikane wujude ngongso semangat drembo yaka utumiba apa anak syukurang wa taksir lan papeka bi ayakra aklan nyata maca sapa abet Al-Qur'ana ing Qur'an masalan kelan upamane walayat tadabbaru lan ora angen-angen apa abet fi ma'ani dalam pro-pro maknane Qur'an walayah hadur lan ora hadir apa qalbu atine abet ma'a maulahu sarta bendarane abet fi hali qiraatihi ing dalam tingkah maca ing Al-Qur'an atau macane abet walidzalika mongko krana mengkono-mengkono yaqaun naksu ayyana nertentokake sapa Allah lah maring taat auqatan ing pira-pira wektu takok kang tumiba apa taat fiha ing dalam auqat wa dzalika uta mengkono-mengkono ayyana huwa ya dzalik iku makna tahjiriha maknane mbatesi ing taat fil auqati ing dalam pira-pira wektu fil auqati ing dalam pira-pira wektu semanten Bismillahirrahmanirrahim niki kalau wingi Mbah Kyai Musnad ndawuhaken pilih tiang-tiang ingkang ahli ibadah tiang-tiang ingkang ahli zuhud menika masih merasa cemas masih merasa was-was dengan segala sesuatu yang terjadi dan akan terjadi karena orang ahli ibadah dan orang ahli zuhud itu belum melihat Gusti Allah dalam segala sesuatu. Kalau mereka merasa melihat Allah di dalam segala sesuatu yang terjadi ataupun yang akan terjadi, tentu mereka tidak lagi merasa was-was, merasa cemas. Ini kalau wingi. Terus kula sampean terutama selalu merasa piye-piye ketika ada persoalan atau akan terjadi persoalan piye-piye wah-weh was-was niku karena kita tidak melihat Allah di dalam sesuatu yang terjadi atau pada kejadian itu. Kalau atau seandainya kita sudah merasa bahwa di dalam setiap kejadian itu ada Allah yang menghendaki dan yang melakukannya pada hakikatnya, tentu kita sudah tidak lagi punya rasa was-was cemas. Karena apa? Ya karena kalau yang kita sudah yakin kalau yang melakukan Allah itu kita tidak perlu bertanya lagi dan kita sudah tidak akan bisa menghindar lagi dan mesti kita harus ridho, ikhlas menerima apa yang dilakukan oleh Allah apapun bentuknya perlakuan itu. Sehingga kalau kita sudah seperti itu maka dah tidak ada beban, wis ben wong Gusti Allah menghendaki seperti itu ya wis ben biar.
tukaran. Wah, ini bakal pegatan. Sampeyan ngerti wong kumpul wong pegatan iku kabeh ora itu terjadi kecuali karo qodhoe Gusti Allah. Ya wis ben pegatan pancen ora dadi. Ndak ada rasa cemas bingung. Tapi kalau sampean kan was-wase wis suwi. Sehingga kadang-kadang perkara iku dikait-kaitke. Wis mesti pegatan ijek tukaran sisan dan itu persoalan. Karena kita selalu mengkait-kaitkan dengan masalah yang macam-macam yang tidak perlu. Andai kata kita terus, udahlah, karena memang orang ketemu dan orang berpisah itu sudah dikehendaki oleh Allah, ya sudahlah, biar tidak ada masalah. Memang sedang tidak dipertemukan oleh Allah. Yang penting tua mbek tua api-apian. Ndak ora iso ngono kuwi kira-kira. Mboten sakit nggih. Mesti ada kait-kaitannya terus karena kita masih merasa bahwa di dalam kejadian itu Allah tidak ada, seolah-olah itu adalah ulahnya sendiri, padahal di balik itu juga ada kehendak Allah. Lajeng kalau wingi malih amaraka fi hadidar bin nadri fi mukawwanatihi. Gusti Allah perintah datang kita di dunia ini supaya kita melihat makhluk-makhluk Allah yang diciptakan di sekitar kita. Memang betul kita diperintahkan untuk memperhatikan. Kita diperintah oleh Allah untuk memperhatikan apa yang ada di lingkungan kita. Dan bahkan kejadian apa. Dengan apa itu namanya? Ya awalnya tentu dengan mata kepala kita. Kemudian kita teruskan ke mata batin kita. Melihat semua apa yang terjadi. Nah, maka kita akan melihat Allah dengan mata batin kita. Dan kelak di akhirat kita melihat Allah tidak hanya dengan mata batin kita, tapi benar-benar kita melihat dengan mata lahir kita. Jadi artinya niku ngeten. Nek ning donya iki kita mau melihat Allah dengan mata batin kita, karena dengan mata lahir tidak bisa. Bagaimana caranya? Ya caranya dengan kita merenungkan, kita mencermati seksama tentang kejadian-kejadian yang ada di sekeliling kita. Afala yang duruna ilal ibili kaifa khuliqat. Ya Allah, unta seperti itu. Bagaimana Allah menciptakan unta? Dengan mata batin kita akan tahu kekuasaan Allah. Bagaimana gunung itu dipasang oleh Allah. Bagaimana langit itu diangkat oleh Allah tanpa ada penyangga. Kita melihat Allah dengan mata batin kita melalui apa yang kita lihat dengan mata kepala kita. Karena ungzuru ma dzafis samawati, sak terusnya ayatipun kathah. Besok kita akan bisa melihat Allah dengan mata lahir kita. Jadi awake dhewe niku saiki iso weruh Gusti Allah, tapi dengan mata batin dibalik hijab. Di balik apa itu ciptaan-ciptaan Allah ini harus ke sana. Kalau sampean melihat apa-apa harus diteruskan, jangan hanya berhenti di situ. Melihat ombak yang besar seperti itu jangan hanya berhenti pada ombaknya, tapi terus diteruskan siapa yang menggerakkan ombak itu. Melihat angin besar, melihat hujan deras, melihat kejadian apa harus diteruskan bahwa siapa yang menggerakkan itu semuanya. Maka kita akan tahu Gusti Allah dengan batin kita. Dan besok kita akan tahu Allah dengan mata kepala kita. Langsung itu menurut akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Lajeng di pelajaran sekarang ini, alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma baraza minhu. Ini orang yang betul-betul ahli ibadah. Selama ini kita tidak pernah ada rasa rindu ingin ketemu Allah. Mestinya dalam hati kita itu harus ada rasa rindu ingin ketemu Gusti Allah. Ada pertanyaan, siapakah Gusti Allah yang selama ini kita sembah? Siapakah Allah yang selama ini kita taati? Bengi dirawani melek sing Qur'ane kalamnya kita baca atas perintahnya. Yang saya harus melakukan ini dan itu karena perintahnya.
Sampean pernah merasa rindu ingin ketemu dengan Allah itu siapa dan seperti apa? Pengen, pernah sampean seperti itu? Kalau sampean tidak pernah seperti itu, berarti sampean tidak mencintai Tuhan. Nah, orang yang cinta itu mesti kepengen ketemu, segera ketemu dengan yang dicintai. Sampean tidak pernah kepengen ketemu Gusti Allah karena sepertinya ibadah yang kita lakukan itu hanya mawajatna alaihi aba'ana. Inilah yang harus mesti kita koreksi. Koreksi nilai mutu ibadah kita selama ini. Apa kita sekedar sedekap semoco iki tanpa kelingan maknane. Kalau kita betul-betul mau berpikir, mesti kita ingin atau ada dorongan di dalam hati kita. Gusti Allah itu siapa? Gusti Allah itu seperti apa? Di dunia ini Allah tidak memperlihatkan zatnya secara langsung kepada kita, tapi Gusti Allah menampakkan karyanya, ciptaannya sebagai bukti bahwa Gusti Allah niku ada. Nah, sebagai bukti Gusti Allah niku wonten. Maka Gusti Allah mengeluarkan segala sesuatu yang sumbernya dari Allah. Kowe ora iso weruh aku. Sak kangen-kangenmu karo aku, sak kepenginmu karo aku ning donya iki, sak tresnane awakmu marang aku, kowe ora iso weruh aku ning donya iki. Mula tak tuduhno karya-karyaku, ya, ciptaan-ciptaanku nggih, supaya kowe iku ngerti nek dibalik ini semuanya ada saya. Nah, sampean nak tresno kalian tiang niku kan kepengine ndang ketemu dan ketemu terus, nggih mboten? Sampean tresno dhateng Gusti Allah mboten? Cinta kepada Allah mboten? Niki senajan pertanyaan saja sepele tapi angel jawabane lho niki. Sampean tresno mboten kali Gusti Allah? Kenapa sampean ndak kepengin segera ketemu Gusti Allah? Padahal sampean tresno Allah zat yang kamu cintai, dan manusia itu punya watak kepingin segera ketemu dengan yang dicintai. Sampean biyen nate pacaran? Bahkan mungkin tua-tua ngene iki ya do pacaran. Kita mesti kepingin orang-orang yang kita segera ketemu dengan orang-orang yang kita cintai. Tapi itu tidak bisa kita ketemu Allah sekarang ini. Kita bisanya ketemu dengan ciptaan-ciptaan Allah. Nah, dengan karya-karya Allah sekedar untuk obat kerinduan kita kepada Gusti Allah. Misale kowe sabar dhisik wong durung dikobil tu, aja ndang-ndang ketemu nek wis dikobil tu wae. Saiki kanggo ngayem-ngayem atimu sampean ndelok fotone, ndelok udunge, misale kados ngoten niku. Nah, jadi somben kita akan ketemu Gusti Allah. Fa asyhadaka ma baraza minhu. Gusti Allah tahu niki bagi orang-orang yang benar-benar mencintai Allah, kalau orang itu mesti akan segera kepengin ketemu Allah. Tapi karena di dunia ini tidak bisa ada hijab, maka Allah memberikan bukti keberadaannya berupa ciptaan-ciptaan yang asal muasalnya itu dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lamma alimal haqqu minka wujudal malal lawana lakat ta'at wa alima ma fika min wujudis syarah fa hajaroha alaika fi ba'dil awqat. Jadi Gusti Allah menika pirsa nek sampeyan menungso niku duwe sifat bosan karena beratnya amal, saking abote amal nuli sampean meninggalkan amal itu karena sampean merasa bosan. Gusti Allah sudah tahu itu kalau sampean nanti akan bosan. Oleh karenanya maka Allah membuat berbagai macam-macam, berbagai taat itu dibuat Gusti Allah yang warna-warni, yang berbentuk berbeda-beda, beraneka ragam amalan taat supaya njagani sampean gen aja
bosen. Nggih. Terus taat dibuat macam-macam oleh Allah. Ada sholat, ada baca Quran, ada zikir, bahkan ada taat yang berbentuk sholawatan sambil dinyanyi-nyanyikan, sambil bergoyang-goyang, diterbangi. Itu semua memang agar kita ini tidak bosan menghadapi satu ibadah yang berbentuk satu mawon. Sampeyan tak takoni, lamun ibadah karo Gusti Allah niku isine mung salat tok. Wis nek ora salat ora jeneng ibadah. Sampeyan mesti bosen, nggih mboten? Mesti bosen sebab menungso niku duwe rasa bosen. Kepengine niku sing anyar-anyar niku menungso. Niki enten kaitane warna-warna. Kenapa sampean? Iki awake dhewe ya aja kandha-kandha ya. Kenapa wong lanang-lanang udah kepengin ayo ya karena bosan. Jadi dia tidak merasa puas. Dia tidak puas dengan satu hal. Ngene terus kepengin ngaleh, kepengin ngaleh. Lah napa wong wedok kok ora dientukke wayuh karo man. Sebab wong wedok niku ora duwe bosen. Nah, siji iku wis santek-enteke ya siji kuwi terus. Rasta tak cabut omongku tak cabut. Tak cabut. Terus manusia itu punya watak bosan. Punya watak bosan apabila bentuknya itu hanya satu, apa sajalah. Kalau bentuknya hanya satu, itu sudah watak kebosanan ada pada manusia. Nah, mula zaman nate emot maca Quran nih Bani Israil wis diparingi manna wa salwa tapi njaluk karo Gusti Allah mbok sing werni-werni Gusti enten kisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladzi huwa adna billadzi huwa khair. Bani Israel pokoknya menungso nggih sapa mawon duwe watak bosen. Demikian juga di dalam rangka beribadah. Ibadah sing bentuke siji ngono terus pasti kita akan merasa bosan. Mula Allah memberikan kesempatan beraneka ragam bentuk ketaatan kita kepada Allah. Kena aja bosan. Suatu ketika kita zikir, suatu ketika kita baca Quran, suatu ketika kita bersedekah, macam-macam. Banyak sekali jalan menuju kepada Allah berupa ibadah yang berbeda-beda. Bahkan yang ada yang paling gampang sekali ibadah pada Allah. Senyum di hadapan orang niku ibadah kan? Nggih mboten. Membuat orang hatinya senang niku ibadah. Mila ampun terpaku pada satu saja. Orang kadang-kadang sholat terus regep terus. Tapi dia tidak pernah sedekah. Ini namanya tidak, ibadahnya hanya satu macam. Tidak pernah membuat senang orang lain. Gawe ini moyo isus nyusah ke wong liya. Ngibadah ya kenteng tapi salat tok. Namanya mung siji tok niku. Lah kula sampean kan pirang-pirang gitu. Kadang-kadang salat, kadang-kadang poso, kadang-kadang yo gawe senenge wong, kadang-kadang ibadah kecil-kecil, sedekah kecil-kecil. Nah, lengkap kita ini. Entah besok yang diterima oleh Allah itu yang mana. Semoga diterima kabeh. Dan wa alima ma fika min wujudi syarr, dan Gusti Allah tahu kalau sampean itu punya sifat semangat yang berlebihan. Semangatnya sampean niku nek kuadung karep niku pun masyaallah. Kepengin dilakoni sak kuat tenagane. Gusti Allah tahu itu. Dan kalau ini dilos diwakno wae semangate sampean kaya ngene iki, mungkin sampean akibatnya niku ngibade bosen. Akan meninggalkan dan bahkan akan melakukan tidak dengan sempurna. Mula Allah mencegah melarangnya melakukan ibadah pada waktu-waktu tertentu. Ora kabeh wektu kok kena nggo salat mboten kena. Ora kabeh wektu sampean kena nggo poso ora kena. Sampean bodoh ndak kena poso? Sampean ayami tasyrik ndak kena poso? Ndak boleh, diharamkan oleh Allah. Ya, supados kita niku jangan terlalu menggebu-gebu ngoten niku. Nek sampean terlalu menggebu-gebu, mangke sampean niku akhirnya terus nggone nglakoni niku tidak
sempurna. Wah, sampeyan enten nasihat. Yo kapan wong iso khatam sedina Quran ping pisan. Wah, waca wis bismillahirrahmanirrahim akhire makhraj dan lain sebagainya tidak terkontrol, termasuk juga apalagi maknanya, tadabburnya itu kurang. Tadabburnya niku kurang. Sampeyan tadabbur terus nggih kesel. Kan mikir-mikir terus dolan-dolan. Dawuh Gusti Allah fangduru, maka lihatlah ciptaan-ciptaan Allah, kesel. Mula kadang-kadang sampean niate tadabbur malah diobrak-abrik kalih angin. Ya karena itu manusia punya itu. Gusti Allah niku sampun ngerti. Mula sampean niku ora usah ngongso lah, saestu ora usah ngongso. Ngongsone sampean niku ora ngundhakke pangkate Gusti Allah, mboten ngundhak. Yang penting lakukanlah niku dengan ikhlas, dengan penuh kesadaran. Sithik tapi bener-bener mantep lan bener-bener sadar. Nek sampean niku lagi ngibadah, lagi bekti karo pangeran. Oh, tiwas maca Quran, was wengi katam pisan, tapi maknane sithik wae ora ana sing paham. Sing paham mung ayat siji tok, fangkihu ma tobalakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba iku tok. Liya-liyane mbah ora ngerti martine. Nah, ini kan mila ana Mbah Kiai dhisik nek bedheki niku Mbah Kiai Asari. Ngamal akeh mbek sithik iki ganjarane akeh ngamal sing sithik. Apa sebabe? Sebabe sing akeh ora ngerti dongdinge tapi sing sithik bener-bener dihayati. Bismillahirrahmanirrahim. Ambek sampean siji. Bismillahirrahmanirrahim. Ngerti maknane. Bismillahirrahmanirrahim malikian. Niku karo sing katam niku isih apik sampean mung tekan bismillah tok niku. Nek pancen ngerti maknane. Nah, mulane ora usah menggebu-gebu. Menggebu-gebu sampean niki nek dituruti niku makin ndadekno ora sempurna. Mula Allah isyarate membatasi waktu ya supados kados ngaten niku. Salat sunat ning gone wektu karohah ya ora iso ora ento. Badane salat asar ora usah nggih salat sunah-sunah meneh. Badane salat subuh ora kena nggo salat-salat liyane nganti srengenge metu. Sapinunggalane sedaya menika. Dados enten wektune enten saate. Ya kala-kala nafsu niku nek mboten dituruti nggih mangke bosen. Nek kadung bosen nek berontak niku mangke kangelan atasane. Kangelan atasane. Kados setan niku ya ora ketang sithik-sithik dikeki ruang lah, dikeki ruang. Dhek gen aja brunjal nemen kae ya. Ya kalau cuci mata sithik-sithik. Kupinge ya di rungoni sing rada piye, tapi aja nemen-nemen segera kembali. Untuk sampeyan riyen nggih. Al-Fatihah.